Butuhe wetengmu iki sepira to? Hah? Lah yo sawareken tok paribasan nyuwun ngapunten sego sak puluhan, wedang sak cecepan kok gelem syukur. Yakin uripmu ayem tentrem dan pasti cukup. Cukup ya ora kudu akeh, akeh kaya ngopo nek ora gelem syukur, anane ya mur kurang karo kurang. Betul? Gunung Merbabu, Gunung Lawu kae dadakno intan berlian. Umpama nek kok ora iso piye to iki? Angel kok Bu Lurah. Wargane jenengane angel-angel kok. Lah ya aku ki wong wis omong umpamane kae didadekno intan berlian diwenehno slirane kabeh. Nek ora gelem syukur ya ora bakal cukup to. Jenengan nggih ben nonton TV ra ana nang nggon brankas isine dhuwit tok. Kuwi to nggih. Ana duit rupiah, ana duit dolar Singapura, dolar Amerika, ana emas 74 kilo. Mbok kuwi mbok tumpuk-tumpuk nganti bedah omahmu, nganti bedah prangkasmu. Nek ora gelem syukur, yakin ora bakalan cukup. Kurang karo kurang, betul? Butuhe wong iki sepira to? Mereka banyak menumpuk-numpuk harta benda. Nek ora gelem syukur marang Gusti Allah, berapa sih yang digunakan? Karena semakin mereka mampu untuk menggunakannya, maka akan semakin ketahuan cepat. Wong ra dienggo konangan kok. Masuk karo kula. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting ringkes sing penting-penting, ngaten mawon, mboten sah dalu-dalu soalé hawane adem. Kula yakin sedaya sing sami rawuh niki nggih nyuwun ngapunten kabeh ya do kesel. Yakin ora sah ngapusi balik. Kula yakin sedaya sing sami rawuh niki do ngantuk. Wong wis meh jam 10. Ora iso, ora iso. Ora iso. Gus Ulil, kene nek arep nang pintu tol ada apa cerek to? Oh ngobeh. Iya 15 menit. Ngerti ngene aku ranyang mau. Jamae ngeyel-ngeyel ngono. Wis tuwek ngeyel-ngeyel. Oke, siap. Oke. Kiai mriki wong tuweke nawani susu iki apa ya, Juk? Pripun Pak Dan Ramil? Susu ngono. Tak tenani malah kejet-kejet ngene. Lah wong es payet kabeh ngene ditawak-tawakke iki lho. Beracun tau enggak? Ngapuntenipun Bapak Ibu tansah syukur dhateng Gusti Allah, kesel awak ra masalah, monto ngantuk ra masalah, sing penting mangkat Ngapuntenipun Rasulullah pernah mengatakan, wahai Abu Dar, metumu ing dina ingi kanggo golek ngilmune Gusti Allah, senajan to mursak kalimat wae saka ayate Gusti Allah, kuwi luwih utama tinimbang kowe salat sunah 1 rakaat. Masuk? Wahai Abu Dar, metumu ing dina iki kanggo golek ngilmune Gusti Allah, sak bab wae saka ilmune Gusti Allah. Mbuh kowe iki wis iso nglakoni utawa durung iso nglakoni, mbuh kowe iki wis mudeng utawa ora mudeng, pokok mangkat pengajian ra ketang ning kono mur lola. Tapi ingat wahai Abu Dar, kuwi luwih utama tinimbang sliramu nindakne salat sunah 1000 rakaat. Subhanallah, ganjarane wong mangkat Mula nek nganti ana majelis-majelis ngene iki tok ngerti, krungu ana pengajian, ana selawatane, ana mubaleke, kok ora gelem mangkat, iminal gesu wal kuculuku wal peqau. Masuk? Berarti jenengan sedaya niki termasuk orang-orang yang memang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Ora sembarangan uang gelem mangkat pengajian apa meneh hawane adem ngeten niki. Lho kula dhewe niki ngapunten lho, jujur Bu Lurah, Gus, kula niki umpamane rung di DP ngono ora mangkat aku. Oh dosa we. Kandang wis di DP Bu Lurah kan ya. Nek ora mangkat kan aku ya piye ngono. Ora digenepi.
Wong nggih ben ngapunten lho Gus, Bu Lurah tindak nggen kula ki ya nggawa ki apa-apa ngono kuwi. Nggih ben tapi engko iki nek mulih mbuh digawane apa ora. Nggih. Nggih, ketoke nggih digawani ketoke. Ketoke lho nggih. Halo. Kula ngapunten Ibu Bapak tanda syukure awak dhewe ayo bareng-bareng ngucap kalimat alhamdulillahirabbil alamin sareng-sareng setunggal kalih tiga. Alhamdulillahirabbil segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Teng pundi-pundi kula matur Ibu di awalan saking majelis merisa sampaikan ngapuntenipun sapa sing gelem syukur marang nikmate Gusti Allah yakin nikmate ditambah karo Gusti. Ngapunten maka pesan saya yang pertama adalah sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Saya ulangi sekali lagi Bapak Ibu, sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Nek bosone wong bulu do ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat. Angelokku omongan karo wong kene iki. Aku kira mangsa aku ngomongku ya wis tenanan lho janen ki tok. Kaya ora pati digagas ngono. Siap? Tak baleni pisan Kas. Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga lupa engkau untuk berkeluh. Ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat. Ingat Ibu, ingat Bapak, saat ini perekonomian kita memang sedang tidak baik-baik saja. Kabeh wong do ngalami, kabeh wong do ngrasake, mula rasa kakean sambat. Wong wedok-wedok lho, popo sithik sambat, popo sithik sambat. Ya ngono kuwi gayane ngomong ngono kuwi, tapi wong lanang sing diguyu-guyu terus. Urusan lombok larange geger. Wong yo barang pedes sih lho. Nek larang ki rasa dituku. Ingat wahai kaum istri, ingat wahai kaum wanita, kami sebagai seorang suami, kami sebagai seorang laki-laki, ora butuh lombok. Ora butuh lombok, ngrungokke suaramu ki wis pedes. Diaturi kok. Dong ora? Dong ora? Mula jangan kau sibukkan dirimu untuk berkeluh kesah, tapi sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah. Hidup akan terasa nikmat, hidup akan terasa nyaman. Masuk. Engko hidup engko. Sik urung anget tok dengko nek anget, ngadeg dhewe hidup. Lah iya engko sik dhewe sabar sih. Aku lagi menyusun kekuatan iki. Soale arep menghidupkan tuh butuh proses ngono. Nek ujuk-ujuk hidup iki malah ora normal. Halo. Berarti napa Ibu bersyukur kepada Allah. Ora sah kakean. Rasa kakean. Rasa kakean maido marang peparinge Gusti Allah. Di mana-mana mesti saya sampaikan. Apa yang Allah berikan disyukuri, dinikmati. Nggih? Nek awak diketok nikmat saka Gusti Allah kok mbok awali kalimat maido kok mung sakmene, kok mung kaya ngene. Sebanyak apapun nikmatnya Allah yang diberikan kepada kita, yakin tidak akan mungkin cukup Ibu. Ning seberapapun Allah berikan nikmat kepada kita, kok awak dikisah nompo, ikhlas, ridho, qanaah, gelem syukur, yakin Bu, insya Allah cukup. Ngono, cukup ya ora kudu akeh kaya ngopo nek ora gelem syukur, anane ya mur kurang karo kurang. Betul? Gunung Merbabu, Gunung Lawu kae dadakno intan berlian. Umpama nek kok ora iso piye to iki? Angel kok Bu Lurah. Wargane jenengane angel-angel kok. Lah ya aku ki wong wis omong umpamane kae didadekno intan berlian diwenehno slirane kabeh. Nek ora gelem syukur ya ora bakal cukup to.
Jenengan nggih ben nonton TV ra ana nang nggon brankas isine dhuwit tok. Kuwi to nggih, ana duit rupiah, ana duit dolar Singapura, dolar Amerika, ana emas 74 kilo. Mbok kuwi mbok tumpuk-tumpuk nganti bedah omahmu, nganti bedah prangkasmu. Nek ora gelem syukur, yakin ora bakalan cukup. Kurang karo kurang, betul. Butuhe wong iki sepira to? Mereka banyak menumpuk-numpuk harta benda. Nek ora gelem syukur marang Gusti Allah, berapa sih yang digunakan? Karena semakin mereka mampu untuk menggunakannya, maka akan semakin ketahuan cepat. Wong ra dienggo konangan kok. Masuk karo kula. Butuhe wetengmu iki sepira to? Hah? Lah yo sawareken tok paribasan nyuwun ngapunten sego sak puluhan, wedang sak cecepan, kok gelem syukur? Yakin uripmu ayem tentrem dan pasti cukup. Nang bulu kene ra usum susu kene iki. Nggih. Kene iki wedang putih. Banyu bening dicampuri areng. Ayo diselawati sik nggih. Banyu bening nggih. Nggonku ngene iki ya akeh banget ning omah. Banyu bening. Oke, siap nggih. Nek Gus Ulil tadi bisa gini-gini, emang gue nggak bisa? Emang gue nggak bisa? Bisa dong. Oke, siap. Ngapunten nggih Pak Yai nggih. Ya iya. Pun do apa lho. Nek kula seneng susu ngoten jamaah pun do pirsa Pak Kapolsek. Nggih gede. Makasih. Makasih. Ciro lupat mo 6 tu 8. Iki nek entek nguyuh terus iki. Halo. Yo si Iran sik kaya biasane nggih. Banyu bening terus engko selawatan tangane diangkat. Pokoke kados Gus Ulil tadi. Niate mahabbah karo Kanjeng. Tresno karo Kanjeng. Rindu karo Kanjeng. Cinta karo Kanjeng. Kelak insyaallah tangan-tangan kita ini akan digandeng dengan tangan sucinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelak akan digandeng masuk surga bersama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing penting niate ade mahabbah tresno karo Kanjeng. Nyuwun ngapunten sing saatene matane ngantuk berkat sholawat insyaallah matane terus mak jenggirat. Sing duweni rasa lara asam urat kolesterol insyaallah terus ming. Nggih ngaten nggih. Kaya biasane lak pun apal to? Durung. Alah sing kalu banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing. Endi burung kabeh ngene. Endi sing glowing, endi ngacung sing ngacung gling. Allah kaya apa? Endi iki? Yo sampeyan sing rumangsa glowing ngacung. Oke, sip. Hai, iki ora iki kene iki. Kene iki burung kabeh kene. Sing rumangsa glowing ngacung. Oke, sip. Sip, seneng aku. Seneng. Iki ora. Yo, siji anu Mas, engko nutuke keri ya Mas ya. Engko nek aku kaya biasane kae lho. Wah, ngger darbukane ngayal. Sesuk rasa dijake Gus iki Gus. Wane nggih ben kula ngayal ngoten iki kula pas muni aja dituthuk malah dituthuk. Wah, akhire kula dadi glundung-glundung ae. Nganti wis kaya reyok kae. Nggih. Nganti esuk lho Gus ora sadar. Akhire jamaah mulih kabeh. Kamu balike gendeng iki no. Oh dosa kowe. Siap nggih? Si Iran sik terus engko nek pas selawatan tangane diangkat. Oke nggih, siap.
Siji, loro, telu. Banyu bening dicampuri sing wajahe glowing kok sikile sholawat Allahumma sayyidina wa maulana Muhammadin adana fi ilmillahi salatan kalimatan bidawami mulkillahi. wes iya banyu bening ya, banyu bening terus iki banyu bening neng epek sing wajahe glowing kok tungkae angkat tangan sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adana bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholli alaihi. Oh nanti. Tak niki napa? Mohon maaf Pak Ustadz Keli, pengajiannya kurang 15 menit lagi. Karena iki lho tulisane kok ora iso piye iki lho. Oh dosa kowe. Sampai kok, sampai kok. Lho 2 jam iki garek bulura wani apa ora wong. Kene iki nari bulura ae kok. Engko tewas tak tekan ke 2 jam tibake danane mepet. Wah. Amen. Nggih nyuwun pangapunten Bapak Ibu ingkang kurmati niki diselani rumiyin nggih. Nggih nyuwun ngapunten. Salah satu tanda syukur kita kepada Allah kan berbagi nggih. Bersedekah nggih. Mula monggo sing tasih gedhi-gedhi kuwi dibuka. Mboten apa. Nggih. Monggo Mas panitia, ayo cepat segera. Monggo Ibu nggih, sedekahan dulu, infak sedekah. Niki napa niki tulisannya ini? Aksi solidaritas pembangunan joglo majlis li mahabbatil amin jenis Brotonegaran Ponorogo pimpinan Gustri Maidana Rahman Fuad. Monggo Bapak Ibu, ayo Mas panitia cepet Mas, ayo waktunya terbatas. Ndi panitia randang siap-siap ya. Yo panitia Mas cepet Mas, karduse diubengke sing kira-kira tok ngantuk langsung dituthuk Mas tuk ngono. Gendang melek. Nggih. Sing infake 2000 tak dongake udunen 7 sasi ra mecah-mecah. Iki rabut ngopo? Iki ora butuh ikhlase, sing dibutuhke akeh ngono lho, Dik. Dong ora. Lho nek nyuwun ngapunten nek nyuwun ikhlase jenengan paling po 2000. Nggih, tapi gak pati ikhlas sithik ra apa-apa. Iki panitia iki gak butuh ikhlas kok, sing penting akeh. Ngono lho. Endi mau panitiane mau? Yo Mas di sak lagu Gus, monggo Gus. Sing jumbuh kalih sedekah iki apa Gus? Manut Gus. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nggih, pokoke ngapunten Bapak Ibu sambil berjalan nggih, kangge gemeni wekdal Bapak Ibu, nggih.
Dados tadi saya mengatakan yang pertama bersyukur kepada Allah. Nggih. Syukur karo Gusti Allah, aja kakean sambat, aja kakean maido. Nggih. Cukupkanlah hatimu atas apa yang Allah berikan kepada kita. Aja kakean maido. Basane napa? Nrimo ing wis ora sah neko. Saya di mana-mana matur Gus Ulil. Hidup kita ini menjadi ruwet itu karena apa? Karena keinginan kita yang macam-macam. Sing dadekke urip kuwi awak diki ruwet, ora ayem, ora tentrem. Karena apa? Karena keinginan kita tuh yang macam-macam, ora sumbut karo Betul nggak betul? Kalau kepengen hidup nyaman itu hidup dibikin simpel. Oke. Simpelnya pripun Bapak Ibu? Simpelnya ya nek wong ngeleh ki mesti madang, ngantuk, kesel, dolan, pengen dolan, pengen jajan. Itulah sesimpel itu hidup Ibu. Menjadi ruwet itu karena apa? Keinginan kita yang macam-macam. Sing ora sumbut karo kemampuan. Dan yang paling berat adalah ketika kita tidak bisa dan tidak mampu membedakan mana keinginan, mana kebutuhan. Nek awak dhewe iki wis ora iso mbedakne kemampuan. Nek ngapunten, konsentrasi saya jadi bedak ngapunten Bu Lurah. Astaghfirullahaladzim. Yang akan lebih parah ketika kita ini sudah tidak mampu membedakan mana keinginan, mana kebutuhan. Ini hidup kita akan semakin ruwet Ibu. Dan saat ini kita ini justru terkadang lebih mengedepankan iki janen payu aku apa payu kono to iki. Nggih. Apa sing ngisi gen kono wae. Lah kabeh do ngulatke rono aku malah ra dulatke. Pripun? Takut santai, ada Pak Polisi, ada Pak Tentara. Mohon dikondisikan Pak Banser. Nggih, ngapunten nggih. Pripun nggih. Halo, bisa konsentrasi? Bisa nggih? Jadi ngapunten Ibu, ngapunten Bapak, saya matur lagi. Akan menjadi ruwet hidup kita. Aman nggih. Terima kasih, tepuk tangan buat Pak Polisi. Pun saged mirsani kula nggih. Ketoke bagus kono Gus ketok. Lah iya wong. Ya lagi nang kene iki wong mubale kok kalah karo wong. Ya Allah, ya Allah. Pun nggih saged konsentrasi. Jadi ngapunten Ibu, yang menjadikan hidup kita itu tambah ruwet ketika apa? Nek awak diki wis ora iso mbedake mana kebutuhan, mana keinginan. Dan terkadang, bahkan tidak terkadang, rata-rata awak diki ngoyak keinginan daripada kebutuhan. Wayah anak iki wayah sekolah tahun ajaran baru. SMP ngapunten wong tuane wis geger arep nukokke motor anak. Betul. Saya tanya pada Pak Kapolsek, untuk anak usia SMP itu sudah boleh naik motor sendiri apa belum? Belum. Tapi wong tuane ngeyel, nukokke motor anak kuat, tapi giliran tuku seragam kakean cangkem. Ini yang bikin ruwet Pak. Kowe nukokke motor anakmu harganya sampai belasan juta, kau mampu dan bisa, dan kau bangga iso nukokke motor anakmu, tapi giliran tuku seragam, kau memiskinkan dirimu sendiri. Golek bantuan kono, golek bantuan kono. Kowe iki kok kean gaya. Ning ora sumbut karo kemampuanmu. Lho lak tenan to berarti iki. Lah meneng kabeh kok. Masuk nggih? Lah ini loh Pak yang menjadikan hidup kita itu runyem. Di saat keinginan kita berlomba-lomba kita untuk bisa mencukupi, ketika kebutuhan kita merasa nggak bisa untuk mencukupinya. Terus kabeh ngaku miskin, kabeh ngaku ra duwe. Tumpakane Nmax PCK, wah gayane, wah
ayane wah gelange sak pelek-pelek wah. Yayane kaya sugi-sugi ya. Wah tumpakane PCK. Tumpakane Nmax. Tapi giliran ra itu BLT kakean cangkem. Wah, mana gayamu? Lah, masuk mboten karo mula. Lah, mula please ayo hidup kita ini dibikin simpel supaya hidup kita bisa bahagia. Wong nyuwun ngapunten wong bahagia iki ora kudu sugih. Ning atine iki iso nampa ora peparinge karo Gusti Allah. Bisa diterima? Oke, sip. Dieling-eling nggih, dieling-eling. Pokoknya pertama kudu ngakehke syukur. Apa yang kita miliki disyukuri, dinikmati, dicakke apa onoke. Tidak usah punya keinginan yang macam ndak tambah ruwet, uwet. Engko ndak. Kok nek ra keturutan suwe-suwe malah ngene-ngene iki dhewe. Ngono kuwi dhewe. Oh, dosa kowe. Halo. Salawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma. Ngapunten Gus, saya hanya akan matur sedikit aja. Ayo bareng-bareng kita ini ojo leren dadi wong apik, ojo leren tumindak apik, ojo leren tumindak becik. Masuk? Dan ingat Ibu, ingat Bapak, mari kita senantiasa berbuat baik. Dan ingat kebaikan yang kita lakukan. Ini saya malam hari ini hanya ingin mengajak berbuat baik saja. Halo? Ayo awak dhewe aja nganti leren dadi wong apik, aja nganti leren tumindak apik, aja nganti leren tumindak becik. Dan ingat Ibu, mari setiap kebaikan yang kita lakukan kabeh diniatke krana Gusti. Tumindak apikmu, ngomongmu apik aja mergo menungso, tapi mergo Gusti. Karena kalau setiap kebaikan yang kita lakukan itu mergo menungso, kuwi undur-undurane mesti ora pati apik. Nek awak dhewe tumindak apik kok mergo wong, mesti ada maunya. Ada pepatah mengatakan ada udang di balik. Masuk? Masuk nggih? Mula nek tumindak becik mergo Gusti Allah, aja mergo wong liya. Nek mergo wong liya tuh nanti ada rasa antara suka dan tidak suka. Nek karo sing mbok senengi ya mbok kowe nglakoni apa wae yes. Wong bola wae. Wong bestia. Wong soulmate. Betul? Kowe tumindak apik mergo rasa seneng karo wong sing mbok senengi. Sesak padha sak apa jenenge kuwi? Sak frekuensi. Niku ngapunten, kowe arep tumindak apa ora mungkin kowe delekke. Betul? Ngapunten Bapak Ibu. Kowe tumindak apik marang wong sing mbok senengi, oh rasa cerita kowe njajake bakso karo wong sing mbok senengi, rasa cerita kowe. Wong bolo njajake bakso biasa. Tetapi bagaimana ketika kita bisa dan mampu berbuat baik kepada orang yang tidak suka sama kita? Ngono lho. Dang ora? Masuk nggih? Mula nek tumindak apik aja mergo menungso, mergo Gusti Allah. Walaupun ingat teman-teman, walaupun setiap kebaikan yang kita lakukan tidak semua orang bisa menerima, tapi tetaplah berbuat baik. Mimik nggih. Ngapunten Gus. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Nggih. Matur nuwun lho Gus. Oh, masuk nggih Bu nggih? Tetaplah berbuat walaupun setiap kebaikan kita tidak semua orang bisa menerima. Ada pepatah mengatakan biarkanlah anjing menggonggong kafilah tetap. Sebab apa Ibu? Sebab apa Bapak? Wong ki rata-rata nyawang awak dhewe bukan karena baiknya, mesti ding disawang mesti eleke.
Betul. Uang nyawang awak iki mesti sing disawang kekurangan kita, bukan kelebihan kita. Mula ada pepatah mengatakan semut di seberang lautan sana akan nampak jelas. Tapi ketika gajah di apa Gus? Di apa jenenge? Di teluk apa, Mak? Bayur. Nggih, teluk Bayur. Kok teluk Bayur? Di kelopak mata nggih. Saya ulangi sekali lagi. Oke, ketoke tenanan lho, Dik. Maka ada pepatah mengatakan ada semut di seberang lautan sana akan nampak jelas. Tapi ketika gajah di pelupuk mata tidak nampak sedikit pun. Wong ki nek ngonceki olone wong, mbok cilike kaya apa? Ketemu. Betul. Tapi nek ngonceki salahe dhewe, ngonceki kekurangan dhewe, lah mbok nganti modar to. Ora bakal ketemu. Apa nek wong wedok-wedok kuwi? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Sabar wong lanang menange keri, meneng sik. Aku tak garap wedokane kene sik. Coba wedokane kene kekuatane sepiro iki. Memang wong wedok itu sulit untuk mengaku salah. Nggih? Manusia yang paling kuat di jagat raya adalah wong wedok. Makhluk terkuat di dunia Gus, wong wedok. Jenengan jek anyar ora masalah, jek anyar iki sing ketok apike tok. Ora jek 7 sasi e. Sing wis tuwekan ngene iki lho. Wow. Urip koyo arep mudar-mudar kae. Apa-apa sithik ra beneran, apa-apa sithik ra beneran. Asem tenan. Kadang-kadang tenan kowe iso ngrasani lek ngrasake le. Nek jek anyar ngene iki etoke wurwe. Heeh. Wetoke apik tok. Wah indahnya bulan. Tak seindah wajahmu, jek anyar kok lele. Ya ta? Wah nek wis Dek, wanita yang paling cantik di dunia hanyalah kau. Alah telek. Engko nek wis modal tuwek-tuwek ngene iki ngeri. Betul? Wis wong lanang itu tempatnya salah itu laki-laki. Was kowe. Wong lanang itu tempatnya salah. Nek wong wedok tempatnya benar. Bener-benere wong lanang kuwi nek ngarepe wong wedok tetep salah. Salah wong wedok ning ngarepe wong lanang iki kudu bener. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Puas kowe. Wes, makasih. Puas kowe. Wong lanang wis ora ana benere blas, Gus. Tenan wis to. Nek jek anyar ngene iki wis ngeri. Masak dipangan salah, ora dipangan salah. Mangan sithik salah, mangan akeh salah. Itulah mangan sithik dionek-onekke wis jajan kowe mesti. Wis jajan kowe. Akhirnya kula mangan akeh, tak pangan akeh muni anake rong mangan. Aja dientekke. Iki karepe piye? Lah iya, koyo arep tak jejak-jejak kae. Sorry lho, Gus. Ketok kathokku. Oke. Maka saya pada malam hari ini simpel pengajian yang mengajak untuk senantiasa berbuat baik. Walaupun orang lain tidak senang atas kebaikan kita, tapi tetaplah berbuat baik. Wong liya ki ngertine apa tentang kita? Orang lain apa taunya tentang kita? Kok kowe kakean cangkem? Masuk. Mulane ana swara-swara sing ra cetha kuwi aja mbok rungokke, aja mbok lebokke ning ati. Marake masalah. Dang ora? Wis pokoke awake dhewe tegak lurus. Wis pokoke ngono kuwi lah. Jenengan paham nggih kalih kula nggih?
Wis pokoknya walaupun orang lain melihat kita tentang keburukan kita dan kejelekan kita ndak masalah. Nggih. Denengan lah wis tau petan to, petan pirsa. Metani ndase kancane akeh tumone dikethaki, ndasok tumone sakmene akeh. Kowe ora ngerti yo ndasmu dhewe tumone akeh. Mula lebih gampang goleki salahe wong liya ketimbang goleki salahe awak dhewe. Maka saya berpesan ngapunten Gus, satu, ayo berbuat baik ada 4 cara. 1 bil lisan, dengan lisan. Lidah itu sangat tajam, tajamnya lebih dari pedang. Bicaralah macam, asal jangan nyakitin. Karena dari omongan bisa menimbulkan keributan. Karena dari bisa menimbulkan salah. Lidah senjata utama bagi keselamatan Anda. Pandai-pandailah menjaga lidahmu kalau masuk nggih. Nek carane Kanjeng Nabi Gus ngapunten salamatul insan min hifdzil lisan. Selamate menungso iku gumantung piye njaga lisane. Nek carane wong Jawa ajining diri gumantung ana ing Islam niku karo Jawa dikathokno pas. Nek carane Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadidan. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, wa qulu qaulan sadidan, dengan bertutur kata yang baik, yang benar, yang jujur. Saat ini goleki wong jujur ya. Dipercaya tenanan tapi ngapunten, tibake menyakitkan. Mula dimulai saka awak dhewe. Ayo padha-padha sing muni, ayo muni sing apik. Ngaten nggih. Wis pokoke lisannya dijaga Ibu, tutuke dijaga, nggih. Apalagi awak diki wong Jawa, kedepankan Jawane. Kenapa anak-anak kita ini sudah enggak bisa berbahasa Jawa? Mergone apa? Mergone jenengan kula gak ngajarno. Kelase mbulu desae, papa mau kemana papa? Papa mau ngarit dulu, Dek. Lah mamah derep. Lah ya ndaun tungkak mlethek-mletheke celukane mamah lho. Mamah ngapa? Mamah ngresiki tungkak dulu, Dek. Habis mipe gabah ini. Masuk nggih Bu nggih. Bertutur kata yang baik. Ajining diri gumantung ana ing. Nek cah nom-nom mulutmu adalah harimaumu. Kalau kita bermedia sosial nyon ngapunten, jari jemarimu itu bisa menjadi petakamu. Nek kau salah ketik, kau salah upload, akan jadi masalah. Mula diki ayo Bu bareng-bareng menjaga lisan kita, bertutur kata yang baik, yang benar, bertutur kata yang santun. Nggih, aja nganti penyondrone Kanjeng Sunan Kalijaga awake dhewe menang esuk bakal tinemu mangsa wong Jawa wis do kelangan jawane. Saat ini terjadi Bapak Ibu. Awak dhewe wong Jawa wis ora kepengin dadi kaya wong Jawa, pengine kaya wong Londo. Urusan rambut nek rabang ora. Nggih. Biru coklat lorek-lorek kaya pitik 5.000-an lho, tingkiyik. Kaya garangan malahan. Dan ternyata ngapunten Bu Lurah. Halo. Anak-anak kita sekolah, terutama anak-anak yang perempuan itu nyon ngapunten memang pakai jilbab bagus. Ternyata niat mereka salah. Bukan semuanya, tidak semuanya. Ada yang mereka niatnya pakai jilbab untuk menutupi rambutnya. Ora uban de semiran mau lho, Dik. Masuk. Masuk mboten karo kula. Kula monggo Ibu, Bapak ayo jaga lisan kita dan perbuatan kita. Nggih, karena kelak di akhirat ngapunten Gus kalau memang saya salah memang bener nggih Gus. Kelak ada satu masa namanya yaumul hisab. Di mana semua amal perbuatan kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi yang jawab bukan lisan kita. Ada satu masa lisan kita akan ditutup oleh Allah taala. Karena apa?
Allah sudah terlanjur enggak percaya sama kita. Mergone apa? Ning dunyane iki senengane ngapusi, senengane goro. Karo bojoe ngapusi kok. Wong lanang apa wong wedok? Sing banter lanang apa wedok? Ngapunten nggih Mas nggih. Malam hari ini kita kalah dulu enggak apa-apa nggih. Aku arep ngalahke sakmene ambane ra iso aku. Wis kula pasrah mawon, memang wis puas kowe. Memang wong lanang senengane ngapusi. Oke, wis puas kowe. Jenengan Mang Mendel sing jawab kula mawon. Wes. Aku anggar mulai ngadeg ini ngeri lho mangsamu kowe. Ya, kowe mau lak njaluk aku hidup to, iki hidup iki. Ayo sapa sing arep ngayahi Mas Jore ini. Ngapunten nggih Mbah Yayi nggih. Lho. Wes ya. Ayo sapa sing wani Mas Jore ini. Nek wah ditenani modar tenan aku. Garap tuwekane malah angel lho le mangsamu. Nek jek nom gampang tuwekane malah nganyelke. Nggih. Halo. Wes puas kowe ngarani wong lanang senengane ngapusi. Oke, sekarang jenengan Mang Mendel, bapak-bapak Mang Mendel, kula mau sing jawab nggih. Oke. Wes. Kowe tak omong ya saiki rungokno. Ngopo kok wong lanang iki senengane ngapusi? Ngopo? Sebab kowe iki nek diblakani kowe malah maido. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Oh dosa kowe. Nggih. Kalah tenan aku, kalah tenan iki. Wis lagi pisan iki aku, wis pisan iki aku takoni wis sesuk nek dikon rene gah aku wis. Gah tenan aku wis. Angel-angel tenan aku, Gus. Wedokan kene iki angel-angel tenan. Bapak-bapak sing sabar nggih, nggih. Ngadepi ngon-ngon ngene iki sing sabar. Nggih, pokoke jujur nggih Bu nggih. Jujur menjaga lisan yang baik, karena tanda-tanda orang yang munafik itu salah satu jika berkata dia bohong. Ini lisannya sulit untuk dipercaya. Nek wong Jawa kan sing wong iki lak sing dipercaya kan lambene. Omong anak melincah-melince. Esuk omongnya dele, sore diparani malah tempe, sesuk malah bosok. Pripun? Lah ya urut kan, esuk dele, sore tempe, sesuk bosok. Nah, masuk nggih? Pertama berbuat baik dengan kalau mau teng siire Gus Ulil sudah ketemu konco assalamualaikum. Pan sepele ketemu konco assalamualaikum, nek wong Jawa wilujeng siang De, wilujeng enjang De. Kan ngoten niku to nggih. Kan penak. Itu kan sepele tapi simple. Ngono lho. Ora ketemu wong kok bisu wae. Lah nggih. Tapi nggih ngeten lho, anu bulurah kadang-kadang ngadep-ngadepi wong setengah tua ini kadang-kadang jengkelke tenan. Wah, tenan, nganyelke tenan. Kan kula ngapunten Mbah Yayi, kula ngapunten Pak Kapolsek. Kula crita niki. Kula kan anu Pak Kaswek. Kula nggih anu pun tahu to Pak. Kula anu Pak Kapolsek. Kula niku nek akad pagi nun jalan-jalan. Cari udara segar. Jalan-jalan. Lah ngadepi nggih sakmenten iki wong setengah tuwa ngeten iki. Angel kan nyapu ngoten nggih, srek kan ngoten. Lah kula kan wong Jawa Jawan gek mubalek sisan. Kan loh, oh. Lah saya mengetokkan kelumrahan saya, kula. Jadi ngetokke lumrahe ngono lho, Dik. Ya menunjukkan
Aku ya terus ngapunten Bu Lurah, lumrahe wong Jawa, ngapunten budhe nembe nyapu. Sing ngerti nyapu cerewet lho. Apa ora arep langsung tak tekak ngono wae. Langsung digeret bojo kula ampun ya. Wis tuwek lak modar dhewe ngono. Lah sesuk minggu sesuk kula mlaku-mlaku neh belah wong kuwi nyapu meneh. Terus wong gengi wong tak luru nyente. Ha iki aku lewat ora tak lurui. Aku mlakune alon-alon tek. Tek. Delalah pas tekan ngarepe wong ndengengek ngene iki. Ngerti ana wong mlaku lewat bisu wae. Masuk karo kula. Pelajaran yang bisa kita ambil apa, Bu? Awak dhewe tumindak apike kaya ngapa? Ngapunten, Pak. Tetep mesti iji ana wong mauni. Lah iya. Angelok Bu Lurah wargane jenengane. Sesuk anu mawon. Ngundangmu balik liyane kula mawon. Lah nggih, masuk nggih. Masuk nggih. Artinya lah iya wong awak dhewe wis tumindak apik lho rumangsane. Je ana wong sing maido sing berkata enggak nyaman. Apa nek awak dhewe tumindak ora apik gitu loh maksud saya. Dongolah. Itulah hidup bermasyarakat. Maka tadi kata kuncinya, setiap kebaikan yang kita lakukan tidak semua orang bisa menerima. Masuk? Satu dengan lisan dulu, dua bil badani dengan badan kita, dengan anggota badan kita. Wong urip ning alam donya iki sing entengan. Piye? Oh, salah meneh kok piye. Aku ngene salah, ngene salah. Ya maksudku ngene lho, Dek, awak dhewe ning masyarakat iki tumindak becik kelawan badanmu iki, wong ki sing entengan, ngono lho. Ngapunten nggih, terutama ibu-ibu nek wong wedok wis ngapunten, Bu. Ngapunten. Wong wedok ki wis pentengane ning masyarakat iki wis ora usah diomongke. Ana kegiatan apa wae ora jalan tanpa wong wedok. Betul? Betul apa mboten? Wes iki wis lemes kabeh rasa didope engko ndak malah angel ngeduk kene gitu nggih. Halo. Halo. Urusan rewang, mriki nggih rewang nggih. Urusan rewang wong wedok itu hebat. Wesuk tekan sore ra mulih-mulih nganti wong lanang kalir ngatang-ngatang ning omah ra digagas. Saking sregepe, saking entengane. Wah, wong wis ngampun lho Bu Lurah entel lho wong wedok wis entengan banget, entengan. Nek nyambut gawe rewang merantasi, nganti apa-apa go mulih. Moto, uyah, pedotan kecape go mulih. Niku genten. Iki wonge ya teko wonge. Wonge awet mau selonjor pokoke. Ora usah diteko. Halo? Halo? Tumindak becik dengan badan kita. Nek carane gampang contone kaya tangan iki, tumindak becik iki kaya tangan rasa file. Minal dasu ila sikilu. Ya iya. Ngono ku lho Gus, mengke nek jenengan wis rada tuwa ya ngene iki. Nggih, mau dijake klewo-klewo dadak di. Ayo mana semangatmu? Barang krasa penak terus. Masak ngono tak. Mau kene nganti mana semangatmu? Guru keluar klawer, barang krasa penak masak wis. Durung apa-apa kok wis. Wong lanang kok kepleh. Halo? Halo? Kaya tangan loro iki entengan, gone seneng tetulung berbuat baik, dia tidak pernah memandang latar belakangnya apa. Sing pejabat, ya hubungan apik karo masyarakate. Nggih? Sing melarat karo sing sugih, iki kan kaya wong sugih bendina dilus-elus. Gen ketok apik, nggih napa mboten? Sing dengah-dengah, sing sedengan, iki ya ditulungi, ya disrawungi. Peteng terus
Sing mbok anggap paling elek pun tetap kita berbuat baik. Ingat tangan ini kalau berbuat baik dia nggak pilih-pilih. Coba saya tanya ibu, bagian tubuh mana sing urung kena api tangan? Ada nggak? Nggak ada. Bahkan orang yang paling kita anggap jelek pun, paling kotor pun, malah nek awak kita tulung marang sepodo-podo, ora usah pilih-pilih. Ngono bulurah. Nggih, lurah nggih ngoten. BLT kabeh kaya ngono. Rasa abot-abot sing los. Ngono lho. Nggih. Ngono kaya tangan iki lho kabeh diapiki ngono lho. Bahkan sing dianggap paling jorok, paling jijik pun tangan datang apa? Asil itu. Ngapunten nggih bayane nggih. Iki lho. Masuk. Maka ingat, jangan pernah kau meremehkan siapapun di antara kita. Kowe aja sok nyepelekke wong sing mbok anggap paling miskin di bulu ini. Kowe aja nyepelekke wong sing mbok anggap paling ora berguna mungkin menurutmu. Ngono lho Rah, rungokno iki Rah. Penting iki Rah, ngono. Heeh, bulurah ngono lho maksudku. Ngono, kowe aja ngenyek karo wong ra duwe, karo wong melarat. Ngapunten, sukses iki acara iki sapa sing gelem toto-toto ngene iki ya wong ra kuwi. Bulurah gelem gelari ngene iki ya mbok modar ora. Ngapunten nggih bulurah. Ngapunten nggih bulurah nggih. Ngapa-ngapa. Ngaten nggih, tetaplah berbuat dengan badan kita senajan to kuwi mbok anggap ora apik menurutmu. Nggih. Tapi tetaplah berbuat. Silit kuwi lak rapik menurutmu. Tapi nek kowe ora tau ngerai silit, tanganmu ki moh saborene kopat kowe. Betul. Ambok kowe ayune kaya ngapa to? Ayu putih glowing sisan. Tapi nek silitmu ora tau mbok openi, selendang-selendeng. Apa enek wong bulu kene bar ngising ngene-ngene. Apunten lho Gus. Diaturi kok. Masuk mboten? Maka badan ini awak iki berbuat baik kepada siapapun dan jangan pernah kau menghinakan siapapun di antara kita. Betul? Betul? Termasuk bulurah, jangan pernah kau menghinakan siapapun bulurah. Mbok kuwi wong ra duwe ben, kuwi wong elek ben. Ingat bulurah, ojo-ojo dadi mulurah ki mergo sing milih wong bodoh-bodoh kuwi mau. Sing milih wong melarat-melarat mau. Betul? Ngapunten le bulurah. Ya masalah kuwi kan aku manut bulurah wae. Aku manut karo bulurah. Pun monggo ajeng nambahi pinten manut kula. Nggih nek bulurah niki ketingalipun piyantunipun lomo. Nggih saking wajah kan ketawis nggih. Nggih, dermawan ketinggal. Ngangge soal anu, ngapunten Pak Kapolsek Buluan niku nek menawi ngangge jilbab saged lurus ngoten berarti lomo. Nek niki kan miring kabeh niku. Nggih. Nggih. Ngaten nggih Bu nggih. Tetap berbuat baik, satu dengan lisan, dua dengan badan, tiga dengan harta bendamu. Nggih. Dengan kekayaanmu, sugihmu, contohnya sedekah niki nggih. Nggih, aja banget kau cinta terhadap dunia. Nggih. Engko nek wis mati gak digawa. Mula pumpung jek do urip do disedekahno. Rasa util-util. Rasa pelit. Ngoten nggih. Maka ada kalimat nyun ngapunten, aja banget lek mutresno masalah dunya dan aja banget lek mung golek dunya wis tuwa. Karena apa? Kalau orang terlalu sibuk urusan dunia, kuwi kaya wong ngoyak ayang-ayange dhewe. Semakin kau kejar bayanganmu, maka semakin dia akan menjauh. Betul? Dan ingat teman-teman, bayangan itu menipu. Bayangan itu akan nampak ketika ada cahaya. Nek nggon petengan, ora ketok cahayamu. Dunya mbok oyak akan hilang teman-teman. Masuk? Mula nek pancen kowe do duwe bondo donya, ayo dienggo tumindak becik apa? Berbagi, bersedekah.
Nek wong Jawa jenenge dana driyah paweweh ater-ater munjung weweh bancaan kondangan lan liya-liyane monggo istilahnya. Betul? Yang terakhir berbuat baiklah dengan apa statusmu saat ini. Nek dadi mubalek ya dadi mubalek sing apik. Kok dosa kowe. Nggih. Nek dadi kepala desa ya dadi kepala desa sing sae. Bu kepala desa Mbulu niki sae mboten? Sae mboten? Nek dadi Pak Polisi dadi Pak Polisi sing sae. Dadi Pak Tentara nggih tentara sing dadi Gus nggih Gus sing sae. Ngoten semuanya berbuat baik sesuai dengan kapasitasnya masing-masing. Jangan kau cidrai jabatanmu saat ini. Dengan apa? Perilaku yang tidak amanah. Masuk? Ingat teman-temanku, ingat wahai teman-temanku, bondo donya mugi murti tipane Gusti Allah. Derajat pangkatmu saat ini mung sampiran saka Gusti Allah. Semuanya ada masa dan waktunya. Oke? Jabatan ini paling pelrong periode bulurah. Ingat teman-temanku, nek kowe kabeh lagi kepranan dadi wong kederajatan kepangkatan, nek kowe kabeh lagi apa mau? Sedikit lagi Gus. Ini penutup iki, penutup. Mengke kula langsung mawon nggih Gus nggih. Soale rumah saya jauh, besok saya harus masih ngajar. Pokoke engko ditutuke sak lempo iki. Jangan pulang dulu sebelum makhlul qiyam. Kecuali saya. Lah omahku adoh he. Nggih. Saiki penutup. Apa mau? Anu. Hei kanca-kancaku, bondo donya mugi murti tipane Gusti. Derajat pangkatmu saat ini mur sampiran saka Gusti Allah. Ingat teman-temanku, nek kowe lagi kepranan dadi wong sugih, nek kowe lagi kepranan dadi wong kederajatan kepangkatan, kabeh ngaku kenal dadi sedulurmu. Betul? Kabeh ngaku-ngaku kae kancaku, kae sedulurku. Mergo apa? Kowe dadi wong sugih, mergo apa? Kowe dadi wong kederajatan kepangkatan. Tapi ingat teman-teman, di saat kowe pada titik yang paling rendah, kowe ora ndek bondo, kowe ora ndek derajat pangkat, wabeh wong ngaku ora kenal karo kowe. Mula nyon ngapunten, aja terlalu bangga dengan apa yang kau miliki saat ini. Dengan seragammu, untung aku ranggu seragam. Ngapunten lho Pak Kapolsek nggih. Semuanya ada waktu dan batasnya. Masuk? Maka tetaplah berbuat dengan apa saat ini menjadi apa kita. Ngapa deh? Enten apa? Oh niku isu mboten. Oh kodok toh. Oh kodoke gondrong iki medhene. Nggih, ngaten riyen, terima kasih Bapak Ibu. Tetap berbuat. Satu dengan le, dua dengan ba, tiga dengan harta ben, yang keempat dengan posisimu saat ini sebagai apa. Nek suami jadilah suami yang baik, nek istri jadilah istri yang baik, kapolsek jadilah kapolsek yang baik, Pak Danramil jadilah Danramil yang baik, Bu Lurah jadilah lurah yang baik. Balik. Terima kasih. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf. Dilanjutkan sama Gus Ulin. Jangan pulang sebelum mahalul. Ya, ngaten nggih Gus nggih. Saya tak langsung aja Bu Lurah, ngapunten, saya harus pulang. Tebih 4 jam nggih, 4 jam perjalanan niki jam 11. Jam 11 tekan rumah jam 3 nggih. Insyaallah ketemu lagi nggih. Apa yang saya sampaikan bisa diterima? Terima kasih. Hidup wong lanang. Hidup wong wedok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duduk dulu. Ini belum. Duduk dulu Ibu. Duduk dulu. Ini belum. Ini masih dilanjutkan sama Gus Ulil. Jenengan lenggah dulu.
duduk dulu ibu. Ini belum selesai nggih. Ayo mundar dulu, mundar. Mundur.